mabit mobat mabit sanjay sama diman arso hanjo lampah para putra tumuju ing kasar malakan ataraken trikira sakri daning budaya para putranipun Bapak Gawi goyang kanan goyang kiri Taruna Jaya bro tengah-tengah ra ana uwote etan gatidik kulur ya gatidik timbang-timbang padha abote Sluku bathok ela sira menyang Solo lek oleh payung mudha jadit lolo ora obah yen obah yateni bocah yen urip oleh aduwe sluku bathok ela sluku bathok elo sira menyang Solo lek oleh payung mudha jadi lolo wong mati ora obah yen obah nyatene bocah yen urip golek duwe
Panggilan untuk panjenenganipun Kang Ibu Jami adalah panjenenganipun Masoni ugi panjenenganipun Mbak Yu Septiana. Mohon untuk wonten ing sasana ing mangke panjenenganipun badhe ambedol kupat luar. Kula bali malih panjenenganipun Kang Ibu adalah panjenenganipun ingkang Masoni ugi Mbak Yu Septiana keparenga jengkar saking palenggan supados wonten ing sasana saperlu bedol kupat luar. Bapak Ibu para kakung sumawana para putri kang mawantu pakurmatan ngatur kauningan bilih panjenenganipun ingkang Ibu do ing rikala samanten paring sabda pangandikan utawi paring dawuh bilih mbok menawa Masoni wis ketemu jodhone panjenenganipun badhe ngrawuhaken wujudipun Taruna Jaya. Bilih wonten ing rika menika panjenenganipun Masoni sampun pinanggih kalih dambaan hatinya untuk dinikahkan. Wingi sampun kasembatan kadhawuhaken dene ingkang Rama Dalah ingkang ibunipun Mbak Yu Septiana wonten tasakuran ngunduh mantu menika panjenenganipun ingkang ibu ngrawuhaken warga Taruna Jaya netepi punapa ingkang dados dawuh sabda pangandikanipun. Silakan Kang Ibu untuk panjenenganipun Kang Ibu utawi Masoni ugi kepareng rawuh. Nggih, pengambilan gambar yen nuwun sewu monggo. Heeh. Menika nuwun sewu Kang Mas, Mbak Yu, menika wujudipun Masoni netepi dawuh sabda pangandikanipun Kang Ibu mbok menawa anakku besok wis rabi. Lho, ngunduh mantu besok aku bakal ngrawuhake Taruna Jaya. Wonten ing rika menika tepatipun wonten ing dinten Senin Kliwon. Dipun Senen Kliwon menika dipun luhuraken anggenipun netepi sabda pangandikan. Bilih panjenenganipun sampun kasembadan ngrawuhaken warga Taruna Jaya sanadyanto ing masa-masa pandemi. Alhamdulillah. Amin. Pramila nyuwun tambangi dipangestu dhumateng ingkang sami rawuh mugi panjenenganipun ingkang Ibu Jami tansah pinaringan karahayon kawlujugan kalis ing sambikala. Amin. Minangka pratandha. Silakan Masoni memegang kupat luaripun. Kinanti pratandha wonten ing ari Senen Kliwon. Senen Kliwon dipun luhuraken ing pangajap mugya tinebena saking memala, tinebena saking bebaya, cinaketna dening karahayonaning Gusti Hyang Agung. Minangka pratandha bedoling kupat luar sakabehing memala, luar sakabehing bebaya ingkang ana hamung rahayu widodana ing sambikala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakung suwono pratika kawasan sampun kasembatan panjenenganipun ambedol kupat luar. Pramila nyuwun tambahi dipangestu mugi warga Taruna Jaya ugi warga agung panjenenganipun ingkang Ibu Jami tansah pinaringan seger kewarasan lan kasembatan ing sedya pinaringan rejeki kang mawantu-wantu. Untaping perwadya bala katrajang dening bebarisane Singa Barong.
Singo bareng yo sang naga bondo sang naga prabono Sekti mondro guna sempel gontak boleh kita sama-sama akhir ancang kandur biar tak kuyung tersak dari sebelah numpak kromo muntahana ing kasuban pondok Mahamura andang lampairon dinaing prajurit bantarane minut redaksian Singo baron Ananda Pranti Mreng putira Jatrata Ndoho Sangga langit asmane Mospro anggenyo lelaku lamun datan Anggarwa sang dewi Runte jroning werkaya katon hamba sango Cucupang mawingo-wingo amuk ira kadya banteng dentatoni toma asoring yudya wis kaloko pagelaran iki nenggesani tari kutha Kepang Taruna Jaya kawentare budaya adi luhung popok gawe kang mandekani pikir saking branggahan katuluwe kecamatanipun Cancut kumprakutumantang kakung putri ing tekad nyawiji putih muga jaya wijaya amuk Suramrata Jaya Brata
kita goyang bareng. Semua tangan bisa di atas semua. Kita hae bareng bro. Yeah. Hae. Yo. Jaya Munit Production. Jaya Los Wayai ayo dik wayai dik yeah wong bangkalan yen ayo para kaki majolina pangendhamu candak sing bareng lakon dadi apa ayo aja maju jeneng maju prajurit tegar paman ayo para kaki maju lena pangendhamu candak sing bareng lakon dadi apa aja maju jeneng kabeh yo maju kabeh jeneng maju mundur jas sangka langit pepusane ngaturipun kakang yondo saben-saben dina ora iso mangan ora doyan mung mikirke marang kowe yondo sangka langit berdua kali santai cuma adik yang ayam putih sangka langit tresnane pun kakang lair terus ing paten aja nampik katresnane pun kakang yondo
Janji rika welas nganti mati sumpah sing bakal nyulayani mong iso nglakoni nang ati rika percaya awak iso percaya pasrah sewelas sampe nang ati sing duwe rasa hati curiga tapi pungkasane dadine sing ana rika ambi welase pengen rika janji pengen dadi ati nyatane rika hanyu layani janji rika welas sampe mati sumpah sing arepe nyulayani mong iso nglekono nang atine rika percaya awak iso percaya pasrah sun welas sampe nang ati sing duwe rasa ati curiga tapi pungkasane sing ana rika napa welase pengen rika janji pengen hati nyatane rika hanyu layani rika hanyu kasih
saurunge sing ana rika nampa welase para kakung sumawana para putri kang mawa pakurmatan sumangga nderekaken kenduri nyuwun paseksen dumateng ingkang sampun kepareng rawuh nuwun sewu sederek sepuh mewah anem ingkang kinurmatan panjenengan sedaya dipun aturi rawuh kalih panjenenganipun Kang Ibu Jami saperlu ingkang setunggal dipun suwuni idi pangestu ingkang wilujeng panjenenganipun medalaken sani bumi rejekine pangeran niat kajat sedekah karena Allah gumawah wonten ing wuku 3 dosa sila swindu 8 wonten ing dinten Senin Kliwon dipun ranti dipun subya-subya anggenipun ngluhuraken ingkang putra mugi slamet wilujeng sak ajeng lan sak wingipun anggenipun urip bebrayan mugi pinaringan keluarga ingkang hayep tentrem sak laminipun caos wujudipun sekol suci ulam sari ngawur Kanjeng Nabi Muhammad Jumrah Rasul summa bawtung sekeluarganipun sedaya sumrampetring sedulur sekawan Umar Usman Bagindong Ali sedaya dipun suwuni sabarokah ingkang wilujeng panjenenganipun ingkang Ibu Jami mugi anggenipun kula wentah dumateng Kang Putra tansah mangya rahayu widodana ing sampikala caos wujudipun sekar kanya badak ketetes pisang ayu suruh ayu caos pakurmat dumateng Mbok Dwi Permasari soha nyumur pisanak danyang aki danyang nini danyang ingkang mengkumbranggahan samudayanipun ingkang mijo saking kiblat sekawan dipun suwuni tansah jangkung ana ingkang putra sak linten lan sak dalunipun caos wujudipun dereng sengkala njupuk saking sengkala ing sekolah yang dereng dumawah mugi jeneng kadereng Allah sengkala yang semut dumawah pun ganggu gawe keluarganipun ingkang Ibu Jami samudayanipun caos wujudipun rujak dawet ingkang Amerika karep aki kadep nggih menika karepipun ingkang Ibu anggenipun kasembadan bedol kupat luar anggenipun Kang Putra urip bebrayan masoni mugi tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang pinaringan putra lan putri ingkang saleh lan salehah lan mbok bilih wonten kirangipun anggen kula andhuaken nuwun agunging sih samudra pangaksama Allahumma sholli Rasul Allahumma anta ya bani bumi penolong lebur dosa sumber mengo banyu angin kang abapi lunggono ing bumi slamet tansah barokah ing dinten 7 pasaran wonten ing dinten Senin Kliwon pinaringan gesang langgeng tanpa watasan ya maraja jaramaya ya marani nira ya maya ya sapa pala saya midukara dumya ya yujaya ya si ama mahasya ya si ama mahasya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli wa sallim wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad
Yuk, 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 yuk. Semua wayang mohon untuk kembali ke tempat yang luar, silakan diisi yang luar aja. Rekan semua komite yang awal tidak matang, Rakatan mengikuti pelajaran saking Wali Kota Mojoyo, Bapak Indonesia mohon maaf. Mugi terjadi beliau tansah lestari lan Rombongo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.